Oke, masih bersama FA Audio dan juga masih bersama musiknya Mutiara Nada. Naliko pisanan ketemu sliramu, ratapan ning jero dadaku, esemu manis kang kaya madu, citramu indah kaya widodari, gawe ayem ing ati. Indahing suaramu nalika tetembangan, ning ati rumangsa kedanan. Duh Gusti tulungono kawula kang lagi gandrung mring wanita. Gandrung aku gandrung kaya wong linglung, ning atiku rumangsa bingung. Ipenku marang sliramu, sok kapan iso bersatu. Naliko pisanan ketemu sliramu, ratapan ning jero dadaku, esemu manis kang kaya madu, citramu indah kaya widodari, gawe ayem ing ati. Indahing suaramu nalika tetembangan, ning ati rumangsa kedanan. Duh Gusti tulungono kawula kang lagi gandrung mring wanita. Gandrung aku gandrung kaya wong linglung, ning atiku rumangsa bingung. Ipenku marang sliramu, sok kapan iso bersatu. Kita jika lagi cok masih bersama Mutiara Nada dan juga masih bersama FA Audio dari Soundem Sumber Karamajan Balong Ponorogo, dan juga masih disponsori oleh Mas AR Promosindo dan juga Bapak Kapolsek Balong Ponorogo. Oke, matur bangun. Wasik penak cok jika cok penak cok jika cok. Naliko pisanan ketemu sliramu, ratapan ning jero dadaku,
indah kaya widodari gawe ayeme ati indahing suaramu nalika tetembangan ning ati rumangsa kedanan Duh Gusti tulung ana kawula kang lagi gandrung pring wanita gandrung aku gandrung kaya wong linglung ning atiku rumangsa bingung ipenku marang sliramu sok kapan bisa bersatu nanging piye maneh yen iki pancen dalane aku karo kowe mung kekancan wae tutupno lakumu tak rampungi tangisku muga awak dhewe